Lah saiki barang kosong ditarik apane? Apa ya kena ditarik. Aku udah pada tahu gue. Tapi akhirnya orang nyadari Pak, memang kalau belajarnya ini harus melalui proses seperti itu. Sadar kok Mas ngoten. Kalau nek mboten melalui fase-fase seperti itu, mungkin nggak menemukan sing kaya ngene iki. Nggih, harus. Ya akhirnya kalau nyadari nggih ngoten niku. Pak, lek ngomong si unik iki gak sauduknya aku. Lek enek aku ngono iki liyane ngono kok dip nyarine gak apa-apa. Wilayah wis dewi-dewi. Nek wilayah-wilayah gak kena ditembus dengan akal, Pak marahi bisa gitu. Nah, sementara iki sing mbok omong adik secepat ning penilaian ning ngono kuwi lagi lho. Wilayah akal itu, wilayah akal ning ngono kuwi. Nah, sehingga kan sengata adik mang saya paham engko mandek. Saya ngerti mandek engko. Apa maneh kaya nyusul gen, mantap rezeki. Wah, ruwame aja ngono. Karena apa? Lu bareng ngono sepi masalah engko. Jadi kan tangga iki enek kegandengan kaya ngono. Pikiran rame iki mang yo dihindari, pikiran sepi dihindari wis gak usah diomongne. Lakone ae. Laku. Bae petung-petung. Rasa ragu-ragune. Lek biyen yang tak alami kaya ngono kuwi kadang-kadang ngaji kadang merasa malas, merasa opo kan ngono. Alah paling ujung-ujung poni ning kono. Ya marahi. Ya tadi lek ading khususnya Kanjeng Nabi Muhammad ning kono kuwi bahwa sebanyak-banyak yang kita tahu, kita lebih banyak yang belum tahu. Nah, akhirnya menimbulkan semangat kan di situ, Pak. Dan ngono kuwi. Tapi kebanyakan orang ning dunia kene iki nek wis poine ngono kuwi tok, kadang-kadang dhek lemes, Pak. Wis dadi lelah wis arep belajar ngono, alah intine wis ning kono tok. Rata-rata ngono kuwi, Pak. Saiki contoh sebagai contoh aja, kaya iki lah kena omong iki gak ngerasa gak ya. Nggih. Ya sing paling ujung-ujunge lah ning kono. Lah kuwi lho, kan tau cerita karo kula ngoten niku. Nggih. Kula kan mboten. Nyapa kok iso sampai berhenti ning kono tok, kan ngono. Itu kan padahal perjalanan awake dhewe kan enggak ada habisnya. Enggak ada. Entek kan. Nggih. Dan ning kono kuwi nyapa dhek kok sampai lelah ning kono kuwi. Karena dia sudah merasa tahu ning kono kuwi. Berarti poinnya kan ning kono. Berarti kan dia merasa tahu kan ngono. Nggih. Nah, prinsipnya daripada saya tahu lebih baik saya mencari tahu ning kono. Nggih. Teteme kan kejebak ki Mbak. Lah nggih niku kan kejebak kan ning ngoten niku. Nggih. Berarti kalau orang sudah merasa tahu, berarti jiwa informasi kalau jiwa pengetahuan kan wis menutup dek kan Pak. Nggih. Ya karena merasa tahu. Lah niku problem-problem sing ngoten-ngoten niku sing kula gali kan sing ngoten-ngoten niku. Nggih. Pada kita tahu kita ngerti bahwa ada perjalanan kok kok kene entake. Terkala dhewe wis tubuh fisik wis
dikubur lah baru kan entek kan ngono to. Nggih. Nah, sehingga kan dikembalikan lagi. Cara jenengan tangkat kelop, Pak jenengan apa semerap boten? Jenengan apa-apaan boten? Jenengan ngerti nggih boten? Kula mboten ngerti, Pak. Kula mboten Nah, paham. ini aku merasa keakuannya bahwa poinnya di situ paling ujung-ujungnya kan berarti kan wis membatasi awake dhewe bahwa aku merasa tahu kan ngono lho, Pak. Nggih. Kenapa lewati fase semi pelepasan? Wis gak ada batas lagi. Gak dibatasi dengan seperti itu enggak. Ngoten niku. Sekali sama modal ngoten niku, sekali ngoten niku kan ujung-ujungnya kan teng mriku, poin teng mriku kan ngono lho. Nggih. Lah kula terus maca-maca buku niku bahwa setelahnya Muhammad bahwa banyak kita tahu kita lebih banyak yang belum tahu. Iya. Daripada kita nggak tahu lebih baik kita mencari tahu. Lah akhirnya semangat belajar itu kan sing mecut kan kata-kata niku lho, Pak. Iya. Kalau niku pada perjalanan urip kan nggak ada habisnya kan ya ngono. Iya. Dan apa kok harus mandek di situ kan ya ngono. Berarti kan kita wis mentok itu kan merasa tahu di situ. Lah kuwi lho hal-hal sing seperti itu sing kula gali kan ngoten niku. Nggih. Padahal nek dibaliknya nggone awake dhewe kitab sejati awake dhewe iki. Bahkan dipikir satu lata menjadi tinta ditambah 7 lautan bahwa apa tangke itu untuk sebagai tintanya nggak akan habis kan ya ngono. Nggih. Lah kok nyapa wong kok mandek di situ kan ya ngono. Padahal perjalanan itu kan nggak pernah habis kan ya ngono to. Dan niku sing jadi pertanyaan-pertanyaan kan pertama sing kula olah-alih padahal di perjalanan tapi kenapa kebanyakan orang sampai 90% niku kon. Jadi merasa kadang-kadang wis ngerti poin seperti itu. Kayak mandek, Pak. Jadi itu oleh pertemuan wis akhirnya pupus males jalan kono kuwi. Kenapa orang kok bisa begitu? Dan itu yang kula pelajari kok malah semangat baca kok enggak ada karena dia mengerti dia sudah tahu bahwa poinnya kan di situ kan ya, ujungnya di situ. Jadi kembalikan saya ceritakan tadi pada kita belajar kan enggak ada habisnya kan ya. Ya kan karena kan mereka sendiri menilai. Nah seperti bahasa yang masuk karena kita masih menilai. Padahal nggak seperti itu. Kalau kicap-kicap ini kita lepas semua, kita ditunjukkan nggak ada kalimat lelah, nggak ada kalimat jenuh, nggak ada. Kalimat penilaian itu nggak ada semua. Padahal saya pikir perumpamaan sing kaya lautan jadi cinta ning kono kan menggambarkan ning kono Pak. Kan enggak pernah habis lho Pak ning kono lho. Nggih. Lah kenapa wong kok sampai lelah di situ kan ya ngono. Padahal perumpamaan gambarnya ning kono mengladek lho wis sadane cara dimana kan enggak pernah habis ning kono lho. Nggih. Lah kenapa orang semua kok malah berhenti di situ. Lah kok hal-hal ngoten niku kula mboten trimo, kula gali terus untuk rasa ingin mencari tahu niku kuat sangat ngono Pak. Jadi terus saya cari. Lah ujung-ujungnya kene iki lah wong iki kok pertemuan rasane perasaan kaya wis koyo atur sampean bawaane kok. Lah engko selain pertemuan lha kuwi lho wis enek petunjukne kan. Nggih. Kan ngono. Ya karena petunjuknya kan enggak pernah habis kan di situ Pak. Nggak pernah habis. Ya kan kembali lagi ya karena belum difahamkan di situ. Sehingga kita juga nggak bisa menyalahkan mereka. Kita juga nggak bisa maksa mereka. Karena banyak fase-fase yang tak alamin yang kono mulai saya terjebak dari kitab-kitab yang kono kuwi kok malah pemikiran kaya ngene kok malah muter yang kono kuwi. Cara wong ngomong ini penilaian ngene omong ngene penilaian. Mas kene iki cara mungkin coba rasanya maneh kira-kira 40% munggahnya dulu sudah 60%. Rasa-rasa yang ngono kuwi lah padahal kita terus untuk menghilangkan rasa-rasa yang kono kuwi. Lah kuwi lho. Nggih. Lah kuwi sing menjadi pertanyaan yang ati kula nggih ngoten niku seperti perjalanan kula sing kula alami ngoten lho. Nggih. Ya kalau masih di akal atau di hati ya seperti itu sebenarnya. Yang jalan ilusi nawe dewi, imajinasi nawe dewi, yang jalan itu. Engko yo kesel-kesel dewi awet dewi.
sampai kalau pelajari jebakan-jebakan guru, jebakan-jebakan murid, ngoten sampai kalau pelajari apa orang sampai terjebak sing kaya ngono kuwi. Padahal kita tuh belajarnya untuk membebaskan kan sing kula omongne teng Minan Warga lah. Nggih. Lah ada kebebasan lah awet sampai terikat ning kono berarti kan belum bebas. Nah, Nggih. padahal di sini ada seorang guru tuh harus membebaskan kan yang ngono. Nggih. Lah kebanyakan guru ning kono kuwi kapan kae awak diwarai terbang tapi sikile dicekel. Lah bagaimana kita bebas kan ngono to? Nggih. Rasa umbul loh. Lah emang rasa umbul no. Sikile dibaca. Lah karena seorang guru jebakannya ngono karena dia takut kehilangan murid. Lah tak balik nih, kalau seorang guru masih mencari murid, berarti masih mencari validasi orang lain, berarti kan kurang percaya, karena dia mau percaya butuh orang lain. Datang mereka. Karena seorang guru nggak mau mencari murid, ngono dah. Yang penting murid datang, murid siap, guru datang, Nah, kebanyakan orang ini kita sama-sama belajar, ngisi rapot ya konco, lebih Pak. Karena tiket ini biro. Lewat on dang Pak, kok ngoten niku kula Mas saya waktu mempelajari kitab ngoten niku sampai kula nyilih kitab Ibnu Arabi sing kaya ngono kok akhirnya malah muter-muter neng tafsir tok. Sakjane yo ngerti bahwa tafsir itu bukan kebenaran absolut kan, bukan sakjane kan, belum final kan, pikir kan yo ngono to. Nggih. Nah kita mencari goalnya itu bagaimana kan yo ngono to, intinya mencari iki. Nggih. Padahal ya sering kali ngomong, ya sudah nggak bermain-main di tafsir tapi sudah bercinta dengan Tuhan. Nyatanya yo ngobos ya andian, gitu loh. Karena masih membaca yang kuno terjebak kulo kan teng niku ngono Pak. Nggih. Sebenarnya wis ora konangan mungkin kaya Pak KPU Mas Jaka mulai dari segi pembicaraan saya sebenarnya arahnya itu sebenarnya sudah tahu, cuman dia nggak mau mengungkapkan kan ngono kuwi. Sebenarnya saya sering kali disindir ning ngono kan yo. Ning ngono kuwi. Sebenarnya saya juga merasakan ning ngono kuwi sakjane iki. Nah itu yang sindiran-sindiran sing kaya ngono akhirnya yang menjadi kekuatan saya untuk belajar untuk tahu kan yo ning ngono kuwi lho. Saya disindir bukan malah lemah enggak. Malah kenceng. Malam bengi yo nang omah yo jam 12 niku. Ya masak opo sebab wong kok takut mati iki opo sebebe. Sampai tak pikir ngono. Padahal kalau kita itu mengenal ayat innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Padahal awake dhewe ning kene jawane kan kalau rekreasi. Ada tujuannya yo dan urip ade kan yo pulang. Jadi ade pulang yang kesejahteraan nyapo kok bodoh di lho. Padahal ada kembali kekasih sejatinya jarak kita kan seneng Pak. Dibalkan awak dia ketemu pacar gitu. Arep ketemu senenge kaya apa. Nah, tapi nyapo wong kok adik ketemu yang gini rumah sejati kok bodoh di. Tapi kadang-kadang terpikir nih nyapo ya gini. Karena dipikir kudune kan malah seneng. Ada ibarat tak omong ngene Pak, ibarat ada wong sekolah. Ada ngitung kan apa to? Bel pulang kan. Lah wae dhewe kan nunggu bel pulang sakjane iki. Iki tunggu apa to sakjane? Kan mati sakjane iki. Tapi nyapa kok bener wedi. Lah iki lho. Jarone kan malah happy kan sakjane kudune. Ngono lho. Lah niku sing kula otak-atik kadang mambengi ngoten niku nyapa kok bodho wedi. Padahal ditunggu-tunggu dia pulang ke rumah sejati kan jadi ini karena malah bahagia gitu ini kan ya menurut orang malah wedi malah seneng
Sehingga kan bahasane senenge kan sehingga cara bahasa Arabe piye innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Cara bahasane oh bapak pulang, gak pulang lho, kan seneng lho. Ayo nggowo apa bapak iki seneng. Lah iya sakjane kan yo ngono to Pak, karena akhirnya basa neng kono kuwi anu karena wong-wong karena habis didoktin bahwa kematian itu begini. Nah, akhirnya kan jadi menakutkan neng kono kuwi. Nah itu. Ya yang di pelajaran kalau kan tahu cerita, sebenarnya orang tuh nggak takut mati, takut konsep akan mati. Karena konsep mati sudah dekatkan bahwa kematian akan begini, begitu. Jadi konsep mati jadi menakutkan neng kono kuwi. Iya. Dan neng kono kuwi. Jadi kan seharusnya kan gak sedih tuh Pak nek dipikir sakjane ada pulang ke rumah kesejatian ngono kuwi. Iya. Ketemu kesejati sejati ini kerja kan yo adine kudune kan seneng sakjane dipikir arti mati di logika lah gamane kan yo iya. Seneng kudune kan yo ngono. Padahal apa yang kita senangi, apa yang kita itu kan bersifat sementara, ada batas waktunya. Pasti kita tinggalkan kan ya, dipikir kan jadi balik jero kan yo ngono to. Nggih. Nah dari situ kan kenapa kok ada rasa ketakutan karena ada ikatan. Ning pikiran dhewe ning ati dhewe ana ikatan. Di samping ikatan kebiari dunia saisine nah kono iki mang ikatan ana ing argumen-argumen sing pernah iki mang pelajari sehingga bayang-bayangne sing ngoten niku wae. Lah padahal sebenarnya kan sudah akal sendiri sudah nggak ada, sudah lepas semua, nggak merasakan akal itu. Di situ apa? Kalau kita sudah meninggalkan rumah kita ini, kita meninggalkan akal kita, meninggalkan hati kita, meninggalkan nafsu kita, meninggalkan raganya dewi, tinggalin apa? Nah di situ kita tanpa ini semua, tanpa itu. Tadi memang ngapa kok dari ini loro ya karena pikiran. Contoh di jiwa tok loro pikiran. Padahal nanti kita meninggalkan semua itu, tanpa itu semua. Nah nek kene saking abote ninggali ragane nek iki memang kan ikatan ning kene. Ila ro dewi awake dewi. Sehingga kayak kembali ke suatu momok iki memang menakutkan. Nah, kono kok kehidupan, kalau mikirnya kan dengan akal sih an. Kehidupannya kono kayak ngene soro. Lah apa meneh bayangne piye? Nek kono iki mang kiwa tengen lemah, iso dhuwur lemah. Nah iki mikir rasa bekan tenan awake dhewe. Pikir kaya ngono. Rasa bekan. Lah kira ketakutan nek ngono. Ya padahal nek kono semua nanti lepas. Sehingga ada gak neng kono nek sing neng kono wis dikubur iki mang apa regane awake dhewe. Bukan diri kita, bukan, tapi rogo ada lho. Ada tok sing dipendem iku. Lho ngade ngeting alam liya. Itu alam wadak iki dudune. Ning alam liyane. Jangan kono ke alam ini tanpa pikiran, tanpa hati,
tanpa rogo niki mah tanpa bahasa seperti ini. Alami. Lho kabeh iki rono. Awak iki emang dili kaya apa ya pangka. Ya kono. Lah nyapa? Dina pangko pintu gerbang wis buka. Lho. Ati mlebu rono. Sehingga ninggale ragane mlebu ning kono. Lah, iki mang perpindahan iki lho awal sian. Iki awal. Adike mengakhiri manggon ning kene iki mang awal manggon ning kene. Lho niku lho maksudnya. Kula yang mempelajari niku. Sehingga manggon ning kene cara baju sudah enggak sama, lain bajunya. Bahasa sudah lain, tempat sudah lain. Kaya wujud, ya wis beda. Duduk glegeri iki maneh duduk. Nek lho iku rahasia. Wong kabeh iki kenapa kok rahasia? Ya karena kita belum ke situ. Kalau ke situ kan nanti bukan rahasia lagi. Ya kalau ke situ kan ya ninggale sekabehane, ninggale regane awake dhewe. Nek kono duduk ning aran Raga Sukma bukan. Di situ sudah ning alam kesucian. Wis resik kabeh alam iki. Wis gerek noda alam itu. Nek Raga Sukma jene nodane engko, rasa. Iki gak. Sing adek iki yo ninggale sing darane Sukma iki dininggale pendem ning kono, lho arek ngono. Ya tidak nek kekuatan apa sih dikuatir nih? Sing diwiteni apa? Ya karena kan bayangan tak sing diwiteni ning awake dhewe. Ade ki bayang nih. Sehingga rasa wedi lan wedi. Adane kono wis enak wedi ora enak. Kalame wis beda. Wujude wis beda. Lah nek yang mati suri belum ke situ belum. Kenapa? Dia belum mati. Sing didelok gambar-gambaran. Sehingga apa? Otaknya masih hidup. Sehingga dia bisa cerita. Ya kan? Belum mati. Tadi baliknya, apakah seperti apa yang dilihat? Tidak. Tapi ya pokoknya kelihatan hidup sebenarnya sudah mati jadi.
masih ketutup kabeh. Tenang Mas ya. Kawan-kawan bangga sharing lah. Olah nek teko mang merengu tak dikira dhewe. Dhewe tak garap. Gitu. Menang ada kaya sih. Ya baterai nek Pak Min oleh nek gene opo-opo, nek ngelarene po enak opo-opo. Oke nek kene ya Jian. Oke gini. Bisa ya Pak Amin. Nah, tentu kan balik meneneng kesucian iki. Alam niku alam suci sehingga kan sekabehane ya resik kabeh. Terus manggon kono ya memang bersih, enggak ada noda sedikit pun enggak ada. Sehingga penak kene, gak penak kene. Kan ngoten. Cara bahasanya itu kan ngoten. Lalu enggak ada semua. Berarti apa? Kan di sini kan kita sudah dipersiapkan tempat untuk kita. Ya Pak Min? Sudah disiapkan. Ya siapa yang menyiapkan? Ya Allah yang Pak. Tidak awet dhewe sing milih rono enggak. Ya karena apa? Alam nek kono iki mang neka tingkatan nabi malih nih. Itu nggak bisa. Alam itu. Karena nabi kan resik ya. Yang adewe paling mlebu ning alam jin cuma ngono. Roh iki. Nah, sehingga apa? Sehingga kan dibuktikan kalih Gusti Allah, Nabi sinten niku sing sandale kene ning surga bareng bali surga neh. Sinten niku Pak Amin niku. Lah niku buktine. Didelok nih. Ngantek mau balik ning alam nih Kak Kelin. Lah ngono wong ora gelem ngomong. Wah, lek kan ya. Kamu Napa sing kon ninggale trompah niku lho. napa? Sing ninggale trompah niku. Bagiake niku lho. Nggih. Kan memang ya disengaja supaya apa? Iki emang alasannya enak alasan. Alasan dibalik. Itu cara aku cek gari. Bisa wong enggak Udah perintah tinggalkan perompahmu kan jangan. Nggih. Pinter loh dia nabi ini. Ini aku tambah contoh. Contoh. Ya sing gaya ngono iku Gusti Dewi. Berarti ae tinggal ngono ya. Skenario ini ngono ya. Yo balik neng kajian ngene iki panjen yo ngono kabeh, tapi nek wong gak duwe perumpamaan kono kadang-kadang kan gak bisa menerima ngono lho. Nggih. Karena Quran sendiri kan semua kan banyak perumpamaan kan yang kono. Nggih. Sedangkan disampaikan apa itu adalah perumpamaan juga. Made kan meyakini nek kono. Wah, opo enak nek kono.
Semenak tak yo ngono palingan ngono. Terus ceritanya ini yo. Kayak sandasing piye kan. Sehingga digambar saja ini memang mengandung apa ta cerita ini. Sing kari iki mang apa, sing ditinggal iki mang apa, terus sing ninggal iki mang apa lho. Kudune ngono, bukan iki mang adik iki bayangne oh sandal iki mang kari nek kono. Oh dialase iso mlebu rono meneh. Kan paling ngono. Pikiran adik kan ngono jelas iku. Ketika keberuntungan ya kok gak aku aja. Kan budal ora gelem. Kan ngaji itu enggak diajak berpikir ning ngono. Karena wis nyaman dengan dongeng mereka, Pak. Nggih. Ya kayak dengan sing kuwi Nabi Sulaiman apa kan. Padahal sing diwaca Nabi Sulaiman bismillah lho. Makanya kena kimang Sulaiman itu mah dikatutne. Kali ngaten. Kalimat ini Sulaiman dengan ini. Padahal intinya bismillah tok. Ya tetese nanti kimang dirohne asal temen iku wau sehingga ora gampang ketipu awake dhewe. Nek gurung roh asal ada kimang ketipu. Ya nyatane cuma nang pikiran tok, engko paling ngono lah kan gurung roh asal iki. Gurung roh sumber asline. Paling ngono, mesti paling tok. Berarti kan dia nggak tahu. Ya. Iki ngomong paling, iki ngomong perasaan. Iki yuk karo juga kan. Sehingga ini kan terjebak ya iki nek ngono. Merasa nyaman ning kene, merasa nek mang gak enak ruwet-ruwet nek kene. Wis ngene ae kan. Mandek iki. Terhalang. Mandek kan karena terhalang. Dongko apa jenenge rezekine suda kan. Iki kan pikiran awake dhewe. Malah nek kene ora suda, malah nek iki mang awakmu aja ngarep-ngarep kan. Karena apa kan? Pawe Gusti Allah iki melebihi karepmu ngono lho. Ngati ngarep-ngarep berarti menghalang-halangi apa sing diparingne. Ya kadang kan yang salah paham. Kalian dungo kan. Ya karena ya dereng temen iku. Nek pun kula aturne wono polo adik iki mang ada. Sing isi sapa Gusti apa? Kate nolak piye katene? Kamu ada ngadai. Ya sing isi Gusti ambak. Lupa apa-apa ae man sing isi kana. Depan nasional. Di sini request bareng sakit berarti ya. Pasti request saya ngomongin tok piye. Cek kali berarti. Cek perintah berarti. Nah nggih.
nek dibaleni ning kene padahal ade waktu maca iftitah gak jane ade wis nyerahne. Dadi ade kasih ya munafik wis bendina omong ngono sik Ya karena munafik kan juga memahami arti lah lek dipikir lho dari awake dhewe setiap hari maca iftitah lho sakjane kan ya wis awake dhewe kan ya wis sembarang kok diserahne to sakjane iki. Ngono cek ngatur, masrahne cek ngatur. bahasanya adik gak melok bahasa kono bahasa ngene iki nang ngerti. Lho, sakjane kan yo artine kaya JNN nek to sakjane ya pikir penting. setiap hari maca ngono cek ngomplain bah. Lah ngono kan yo sih. Jadi awake dhewe mendina maca nek ngerti memahami ning kono kuwi sakjane awake dhewe iki wis berarti nek maca ngono sik ngatur berarti kan ya pret banget. Nah, sebenarnya bacaan-bacaan itu untuk apa? Mengosongkan kita. Sebenarnya itu. Entah nanti istighfarnya, entah nanti memang subhanallah, mengosongkan. Entah nanti memang Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nah, ini mengosongkan. Ini mengosongkan semua. Masih kosong ya Gusti Allah iki mangseng jalan itu pikiran awake dhewe. Sehingga napa awake iki malikane jumeneng ana ing salate. Inna sholati wa nusuki kajane masrane. Sing mempasarne apa? Pahami salate tok. Kok gak salat tok. Noko niki mang diomongne kabeh ya obamu ya menengmu. Ya kok adik iki lah masarane sapa sing duwe langit lan bumi iki lho sapa Gustine. Ajane niki kupat ya jin punah niki. Cuma apa? Saking munafike awake dhewe balik meneh. Kan gak kerasa adik iki saben dina ya munafik deh Gusti Allah ya gak kerasa. Lah iki niku kok pahami tekan niku kadang-kadang aku dhewe masalahe nglakoni lho Pak. Nggih. Padahal setiap hari aku salat maca kitab wis kaya ngono kuwi sembarang tak pasaen tapi kok jek munafik kan. Lah ning ngono kuwi lho. Kadang-kadang yo tak jawab deh Pak. Pikir lo aneh. Lah aneh piye to? Lah kuwi wis sak kali salat maca kitab ngono kok malah wis sik ngene wis mbok pasrahne sik mbok atur sik jaluk. Terus piye karepmu iki? Gusti kuwi bingung, kowe terus jalan ndi? Ada kayak ngene. Tak jane kowe iki lho menengo. Kowe lho tak jelek kene. Kowe tak jelek kene kowe obah ngalih rene. Tak jane kowe iki lho menengo tak jane. Iya kan ya nek ngono tok tapi. Lakon meneng angel Gusti. Alah mbuh. Alah mbuh ya. Wong mbok sing ngalene ya kono. Gak ngalene ya kono. Ya kan kembali lagi ingat Pak Amin. Berarti selama diki mang kurang ngerti apa sholat cik latihan nih Pak. Latihan Pak Amin. Nggih niku panjenengan yo latihan. Latihan nih Pak. Kurang praktek iku, latihan Jin.
latihan hafalan kata-kata nih. Inti dari semua ritual itu sebenarnya kabeh ini latihan Pak, jembatan Pak asline. Nggih. Terus dibahasakan belum menuju titik sampai. Karena Nggih. ditarik jerune titik sampai terus enggak ada kan jadi ngono Pak. Nggih. Ya seperti alama bolak-balik nek apa ada ning ngene kene kaya iya kaya iso-iso nerima 100%. Begitu keluar dari sini, nah wis pret. Kadang-kadang malah sing kula goleki nggak ngoten-ngoten niku, Pak. Ngaten nggih. Nggih. Jane kuncine ya kowe nek iso nrimo ing pandum sak jane iki mek ngono tok. Simpel sak jane jawaban iki. Kalau kita mengucapkan kata-kata emang gampang banget. Lah kuwi lho, sing kudu digali nang ngono kuwi lho. Dan kancane selama sik latihan iki, Pak. Nggih. So latihan. Semua itu emang latihan. Berarti iki guru salat latihan iki. Enggak. Gua gak lagi loh. Kadang-kadang awake dhewe terjebak nang ngono kuwi. Iya. Itu mau ngejebak. Lah iya, asane terjebak kan nang ngono kuwi. Karena berbaliknya tandang terus kurang. Memang yang dipikir sebenarnya kunci itu cuma latihan saja nih. Sekarang nggak ada orang hebat, tak hebat nggak ada. Kalau ada belum latihan kurang mengenai tok. Nggih. Ada belajar gitar ya. Aku belajar 1 jam, aku 8 jam. Kira-kira hebat sing ndi? Kan yang ngono to. Jadi semua itu asalnya ini ya latihan kabeh. Ini lho cek latihan iki. Oh, nunggu. Mana kena baca. Akhirnya kan iso balik kan ngono to. Awak dhewe latihan ngono kok di koyo ngono kok diunggul-unggulan. Lah, kata-kata seperti itu loh. Wis selalu tak perdalam ning kono kuwi. Lah ngono lho. Jadi aku ora mandek ngene kok unggul-unggulan. Apa sebabnya aku kok bisa unggul-unggulan nek kene iki? Ning kono kuwi. Seperti dalam kehidupan puncak sajane pilihan hidup cuma ada 2 kan. Keinginan tidak sesuai dengan kejadian, enggak sesuai dengan keinginan. Lah keinginan enggak sesuai dengan kejadian. Berarti puncak berarti kan keinginan. Lah sing harus dicari kan berarti puncaknya ngono kan keinginan kuwi. Lah bagaimana kita bisa mengendalikan keinginan itu? Lah niku ngono. Kuwi ya gak nyalah memang alamiah pikiran kabeh rata-rata ngono. Alamiah pikiran mencapai, menggapai, meraih itu pasti. Lho. Tapi pertanyaannya kayak ngono kuwi sering tak alami. Ngene kok sing unggul-unggulan dan niku. Lah supaya aku gak mencari unggul-unggul, lah piye caraku ning kono kuwi? Kuwi lho sapa? Kadang-kadang ya ngono kuwi lho ora iso nyapa-nyapa ya ora gablek apa-apa. Kok kemlelet ngono unggul-unggulan, ibu unggul iki apa? Ya ngono perpikirane selalu taruh ngono kuwi nang pikiran iki ngono lho. Nggih. Karena tak pelajari dari hal-hal yang terkecil kayak ngono kuwi aku oke nang ngono kuwi. Selalu tak ceritakan Pak Kabik nyapo aku engkel-engkelan kalau guru sing ngono guru komando-mando aku wis merasa seolah-olah dia membela aku. Lah kuwi ada kesombongan ngono kuwi. Lah tak mau Kabik, lah Pak sing tak pikirkan sekarang itu supaya enggak ngono kuwi piye carane nek ngono kuwi. Lah nek ngono lho. Karena hal-hal seperti itu kadang-kadang kita merasa kan timbul Pak ngono kuwi. Lah supaya enggak timbul ki bicarane awake dhewe sing nglakoni dhewe duduk sapa-sapa ora iso nyapa-nyapa ya duduk sapa kan dhewe beresan. Nggih.
Kadang-kadang awake dipisui dhewe yo an. Kadang-kadang nyalahne awake dhewe dipisui biasa ngono kuwi yo an. Iya to akitmu. Siti. Kene ada wis jumeneng wis kosong lho sakjane iki lho Pak. Wis ora nyapa-nyapa sakjane iki. Ya. Apa neh. Kadang-kadang kan ya mek iso muni tok kan ngono to. Mane wis kan ning kene latihan kabeh. Lu praktek iki. Karena pertama yang tak gali pertama gini Bapak, kesombongan kecil-kecil nonton niku kadang-kadang. Nggih. Agak sadar ya. Iku ben khususon kosok ngene lho wis ora usah nanti-nanti. Sing perlu ditepene ajudan karo. Sindenge ditune oleh Pak Jaito. Nek diruntut kabeh jane dhewe sak jane wis muni sing hari-hari diunek ning sak jane wis diunek ning kabeh tapi kadang-kadang gak sadar. Ya dhewe Allahu Akbar padahal ade ngalah Allah ki wae bisa ngono lho sik gedeni Gusti Allah awak dhewe iki. Kalah karo egone awake dhewe. Terus setiap hari muni berarti ya pret tapi jenenge iki. Kalau sering banget tadi kadang-kadang bareng ngono mengalah sama udah, kowe kok apa Tommy tak keplaki bathuk dhewe. Sombongmu. Malah oleh bener kami galau nyapo ngono wis pikiran lah nyanyi wis. Kamar ngene musik nyanyi banter wis. Stres hilang iku wis. Padahal yang mlebu ning kene lho sakjane kaya galau sakjane wis enak. Bahagia enak, sedih enak, stres enak. Kadang-kadang cek ngalami ngono kuwi nyadar. Jadi malah dibul pengen nyapo kok nih. Padahal ilmu tak pelajari yang kono kuwi. Jadi sadar jane. Berarti ilmu sing tak baca informasi tok kuwi. Ke info ngono saweneng. Lah ngene kok sing kula alami kan ngoten niku lho. Dhewe dijebak dhewe pengetahuan sing kaya ngono kan dijebake teng mriku lho, Pak. Nggih. Seperti apa kita sing tak waca, buku tak waca kaya ceramah-ceramah kan ning kono kuwi ada dijebake kan ning kono. Nggih. Jadi paling Pak Bathuk main. Nah, wis ngono ku merenung dhewe, goleki dhewe, golek jawaban dhewe kan ngono kuwi. Nggih. Kadang meneng ngono.
Jadi terus engko kata-kata wejangan-wejangan sing mulai awal ning nggon aku sampe teko kono kuwi engko wis mulai muncul kabeh engko ditarik nang jurnah. Kok baru sadar begitu sesuk ketemu besok wis engko wis pola pikir wis beda neh Pak ning ngono wis. Dan ngono kuwi. Nggih. Berarti kan dipret to kuwi. Ngono wis blagu. Nah, sementara iki mang tak gali ning ngono kuwi Pak. Karena lek sing terjebak-jebak ning gone kitab-kitab ning kono mang wis mungkin sudah bisa melepaskan ning kono kuwi. Nggih. Termasuk cara dibahasakan wis membunuh aku dhewe lho sakjane kene ngono. Nggih. Setelah tak mulai kan juga kayak ini memang pengetahuan itu di jalan bisa menerangkan, di jalan bisa membunuh awak dhewe kan. Nah, kan terbukti ning kono wis tak alami sendiri kan ngono. Nggih. Bahwa semua itu wis nusuk kene-kene. Wah, jan. Wis duduk tembung jari ya, Pak. Wis mengalami ngono. Nggih. Saya kadang mentertawakan diri sendiri. Nggih, sering kula mentertawakan diri sendiri niku, Pak. Wis. Kadang grayai. Guyu dhewe. Raimu temen. Iya iya. Sombongmu lho. Tapi masa balik emang juga denda guru ya apa lah ya ngono kuwi. Berarti gak apa-apa bukan berarti saya enggak mau mencari, tetap saya mencari ning ngono kuwi. Nggih. Jadi beda dengan wong pasrah kan nek wong pasrah kan ala wis oh ini ning kono wis intine paling ning kono kan mek ngono tok wis berarti putus asa kon ning kono kuwi ngono Pak. Nggih, nggih. Tapi kebanyakan wong sing diduduhi ning kono kuwi sing dik maca tapi malah semangat untuk mencari ki wah ya Pak karena gak diduduhi sing sejati ngene iki gak ngono lho. Nggih. Iki ngene. Runtutane cara wong ki wis kaya mau arep terus puas ning kono ki dadi piye lek ngrasane dadi kowe ibaratane engko maju ning kene nek masalah syariat ning kono kuwi tapi nek wis kadang-kadang nek wis diduwe sing kejahatan ning kene iki wong wis lelah Pak. Nggih. Iki satelit yang saya teliti ngono kuwi. Nggih. Karena banyak bertemu kanca-kanca ning kono nyapa kok ngene-ngene. Kadang jawabane yo paling yo ngono kok ini ngono kuwi. Nek kuwi sing melemahkan awake dhewe kan ning kono kuwi. Biasane kula kan mboten ngoten. Kenapa kok iso melemahkan sing kaya ngono kuwi? Apa sebabe kan yo. Aku cari terus. Nggih. Saya dhewe golek ilmu ora nek entake.